sampun wonten dawuh ingkang badhe dipun dawuhaken. Ana dawuh wewadi niki sing bakal tak dawuhke marang seliramu. Jebeng Harya Penangsang kalungguhan iki tak patah dadi pramugari ing Panti Kudus. Marneni wong tuwa. Mahardya rawuhe Joko Tingkir ya Sultan Hadiwijaya. Iki pancen iki wis tak gadang-gadang. Lamun Sultan Hadiwijaya rawuh ing Panti Kudus, jebeng Harya aja nganti pisan-pisan lenggah ing palungguhan iki. Awit palungguhan iki wis ndak paringi Raja Kala Cakra marang sapa wae sing wis wani lingguh ning papan panggahku bakal apes jurite lali-lali den eling-eling. Niki ya sing lenggah ben Sultan Hadiwijaya. Oh, kula sampun tanggap menggah dawuh panjenengan menika. Tak borongake marang Cikiramu. Ngaten. Ya. Ndherekaken. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Kakang kemana? Kula dipun pitados kalian Romo Jakpar Sutik Sunan Kudus. Salebetipun sarasea kula kapitaya minangka pramugari ingkang ateges ngacarani rawuhipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya wonten ing Panti Kudus. Saking menika Kanjeng Sultan, monggo panjenengan kepareng pinarak lenggah wonten palengganipun Romo Jakpar Sudik Sunan Kudus. Monggo katuran lenggah Sultan. Monggo. Nggih, Kang Mas Depak. Monggo Sultan. Mangke rumiyin Kanjeng. Wonten napa to, Kang? Panjenengan wonten ing Panti Kudus menika tamu. Kirang prayogi menawi lenggah wonten papanipun Kanjeng Sunan Kudus. Oh, ngeten. Matur nuwun. Sultan. Sinaosa menika palengganipun Romo Jakpar Sudik. Nanging panjenengan menika satunggaling sultan ing negari Pajang. Panjenengan ingkang kuwaos boten wonten awonipun menawi panjenengan lenggah wonten palengganipun Guru Jakpar Sudik Sunan Kudus awit panjenengan kuwasa. Monggo katuran lenggah Kanjeng Sultan. Monggo. Mangke rumiyin. Enten napa melih to? Panjenengan sultan menika menawi wonten ing Pajang. Nanging menika dawuhipun guru. Sinaosa dawuhipun guru menika wonten ing Panti Kudus. Panjenengan dapuripun murid kirang subasita lan sopan santun menawi panjenengan lenggah wonten palengganipun Kanjeng Sunan Sultan Hadiwijaya ingkang paring dawuh menika Romo Jakpar Sudik
lumantar kawula minangka adicara pramugari dawuhipun Rama Jak Parsodik menawi sawanci-wanci Sultan Hadiwijaya minangka tandha pakurmatan kranten panjenengan Sultan ing negari Pajang panjenengan dipun keparengaken pinarak enggah menika ingkang dawuh Rama Jak Parsodik tandha pakurmatan kunjuk dhumateng panjenengan monggo katuran lenggah monggo katuran lenggah Kanjeng Sultan Lenggah mriki rampung. ayo Sami mawon. Nggih. Monggo katuran lenggah. Kakang Bupati yo penasaran. Sawentawis mboten nate pinanggih. Raos sing manah kula kapang. Lajeng kados pundi? Pekabaripun Kabupaten Jipang. Kabupaten Jipang Panolan ayem tentrem gemah ripah loh sinawi boten wonten kawula ingkang cecengilan wani tumindak ingkang nerak dumateng tatanan menika wonten ing Kabupaten Jipang Panolan. Kok benten sanget kalian wonten Kasultanan Pajang. Bentenipun Kasultanan Pajang rika lenggan menika boten tentrem. Jalaran menika saweg kathah maling utawi pantu. Pajang kathah malih Leres. upamiya Kasultanan Pajang kathah maling niku nami limrah. Nami limrah menapa to sebabipun? Sebabipun menapa? Maling milih nyolong ing Pajang. Jalaran sing kuwasa ana ing Kasultanan Pajang kae ora wibawa. Kang lenggah Sultan ora wibawa ora diwedeni dening kawula apa dening maling. Apa sebabe Sultan ing Pajang ora wibawa? Sultane sapa? Sultane Hadiwijaya. Sapa Hadiwijaya? Hadiwijaya karebet Joko Tinggil. Sapa karebet Joko Tinggil? Anak Ki Kebo Kenanga. Sapa Kebo Kenanga? Wong desa Kesa-Kesa Nurasing Sudra Sampali kere padu keling balungan. Mula ora bekal menawa maling milih nyolong ing Kraton Pajang merga sing dadi sultan turasing ngaceplek babar pisan ora wibawa. Nanging anahipun Kakang Bupati Penasang. Saben-saben maling wonten ing Kasultanan Pajang. Maling dipun oyak mlayune wonten etan kali ngener tumuju wonten ing Kadipaten Jipang. Cetha malinge pinter. Maling ngerti. Nalika maling ing Pajang dioyak maling mlayu melangkah wetan kali tumuju ing Pajang karepe maling golek pengayoman. Lamun maling ngayom ing Jipang Panolan ora bakal ana wong sing wani ngoyak. Jalaran sing ngoyak wedi saka pangari gawane Adipati Jipang Panolan Haryo Penangsang. Sapa Haryo Penangsang? Haryo Penangsang tos tes Ratu Tanah Jawa. Penangsang anak Pangeran Sekar Surya Wiyata Dagan Lasem. Sapa Surya Wiyata? Anak Babah Patah Jimbo Ningrat Panetep Panatagama Kholi Fatullah Akbar Sultan Islam kang sepisanan oleh tanah Jawa
Arya Penangsang, anak Ratu Buyut Simbah Ratu Ngloramukal menawa wibawane Penangsang digunakake para maling ngayom krana wibawa lan pangaribawane Arya Penangsang. Kanjeng Sultan, Kakang Pemanan. menawi kula mestani maling boten pados pengayoman. Jalaran Jipang menika markase maling. Aja kowe colong wetan lamun matur. Kowe kuwi gedibal. Kowe kuwi kulit kacang. Aja melu-melu. Meneng. Nanging malah wonten kedadian ingkang aneh-aneh sanget. Manehipun. Rikala kula katemben kemawon badhe mapan sare. Dumadakan wonten maling ingkang saged mlebet wonten ing kanthil pawon. Maling kala wau pancen ngedap-ngedapi. Maling badhe nyidra kaliyan yuswa kula. Nanging rahayunipun kula saged slamet. Anehipun Kakang. Maling anggenipun badhe nyidra yuswa kula menika boten ngangge pusaka nanging ngangge linggis. Maling ingkang badhe cidra yuswa dalem namung ginakaken sarana linggis. Nggih, Estu menawa estu. linggise pundi? Kakang Pemanan, monggo mengaturke kalian Kakang Bupati Arya Penangsang linggise. Menika lho linggise. Ndi? Berongot setan kober. Sultan, Kakang Bupati Arya Penangsang. berongot setan kober. Pusaka ampuh. Ambuhe Kiai berongot setan kober. Lamun ing ngendi papan ana duratmaka tegese maling sing bakal tumindak culika. Kiai berongot setan kober wal saka warangka mabur goleki maling sing arep tumindak durjana. Tuladhane kaya Kiai berongot setan kober mabur teko Pajang bakal ngrampungi marang maling sing tumindak culika. Kanjeng Sultan, Kakang Pemanan nggih. sing piknik kok boten tiyang tok. Lajeng Pusaka kok nggih saged piknik. Hei! Oh, ati temu. Sultan Hadiwijaya, Kiai berongot setan kober menika pusaka ampuh. Ampuhe Kiai berongot setan kober. Congke gunung digruk, tumpulke segara asap. Congke ngetan, etan larang sandang larang pangan. Congke ngulon, akeh wong omah-omah padha pegatan. Kuwi ampuhe Kiai berongot setan kober. ngedap-ngedap sanget iki. Kula nggih gadah. Mboten ketango awon kados napa menika piandel kula ingkang saged winastan Kiai Cote. Kiai napa? Kiai Cote. Lagi jenenge wae ora ana ribawane Kiai Cote. Beda kalawan Kiai berongot setan kober. Senajan to menika awon jenenge mboten merbawani. Nanging menika kabiasanipun ugi magila-gila. Ampuhe Kiai Cote pripun? Gunung sing jugruk ditungkuli Kiai Cote bakal tumuli bali kaya duke nguni. Congke segara kengasat banyu kebak lan luber. Congke ngetan sing akeh pagebluk
dadi murah sandang lan pangan. Congke mengulan parane wong sing maune padha pisah lan pegatan anggone mangun bebrayan dadi ayom lan tentrem. Ampuh lho menika Kakang. Sae. Pusaka wae kok ya dhewe-dhewe. Ana pusaka pengrusakan, ana pusaka pembangunan. Mung kuwi ambuhe Kiai Codik. Ambuhe Kiai Blongot Setan Kober ora mung sing kaya tak kandhakake, nanging ambuhe Kiai Blongot Setan Kober lamun Kiai Blongot Setan Kober karetno bumi sanalika bumi bakal bengkak kuwi ambuhe Ampuh Blongot Setan Kober isih ampuh lan kecute. ampuh Blongot Setan Kober Kecute. ampuh Blongot ampuh Blongot Setan Haryo penancang Rangkano le Rangkano Haryo Rangkano nggih Rangkano Selamat. Haryo penancang Sultan Hadiwijaya Paring dawuh Panti Kudus kuwi dudu lapangan. Lho kok bakal nggowajan perang. nyuwun pangapunten menawi wonten kedadosan ingkang boten ngremenaken wonten ing Panti Kudus. Pisan malih kula nyuwunaken samudra paksami Rama. Mestine wong tuwa nimbali para murid. Ki wong tuwa bakal nganakake serasian tambah ilmu. Nek ora dene iki wis dadi derdah. Serasian ndak sowan. Ndak wurungake. Lajeng kersanipun Rama Kudus Yen panjenengan arsa kundur uga ndak kepareng. oh ya Kakang dawuh menapa langkung prayogipun sareng Nderekaken kersa penjumbuh. mlengeten kepareng kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe kundur langkung nggih. Kaya ngono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang Mas Bupati Kemenangan. Pareng kula nyuwun pamit. Assalamualaikum. Romo Cak Parsudik. Ya. Menapa ingkang panjenengan kajengaken? Cetha menawi pendak-pendak panjenengan dawuh tresna lair batin dumateng Haryo Penangsang. Nanging jebul panjenengan koroh panjenengan ngapusi dumateng kula. Romo Cak Parsudik kalangkung tresna kalian Hadiwijaya tinimbang kalian Haryo Penangsang. Katitik nalika kula adu pusaka mestine Hadiwijaya pun kula jodoh Kiai Blongot Setan Kober nanging panjenengan rawuh lajeng panjenengan paring dawuh dumateng kula ingkang parikedah kula marangkaken pusaka teges sampeyan boten lila menawi Hadiwijaya pecah saking Blongot Setan Kober. Wis rampung nggonmu duka karo wong tuwa. Sampun Landhep dengkul peran panggrahi tamu. Nalika jebeng
Harya Penangsang ngagar pusaka wong tuwa rawuh. Wong tuwa ngendika rangkakno kaki. Rangkakno kaki sing dikarepke wong tuwa. Rangkakno neng dadane Sultan Hadiwijaya. Pateni Kiai Brongot Setan kok ora tanggap. Lamun pusaka dilebokke ning wadahe kuwi ora kok dirangkake, disarungake. Panjenengan menika menawi jauh kalian kula mboten sah ngangge sasmita. Lah iya Lak kutang terus terang ingkang cetha langgih beres. anggite wong tuwa seliramu lak tanggap karo sasmitane wong tuwa. Ki lakon. Wong tuwa bakal miterang. Menawa Sapa sing lenggahi palenggahane wong tuwa? kula Sing lenggahi Harya Penangsang. kula Lho, piye to Penangsang? Wong tuwa mitunggah sapa? Aja nganti lenggah ing palenggan iki. Yen seliramu lenggah palenggan iki bakal apes jurit. Waduh, mati. Astagfirullahaladzim. Lho piye to, Yer? Piye? Pangapunten kula Kiai Brongot dak patuti. Kula nglenggahi palenggahan panjenengan. Teges badhe wurulan cabar kegayuhan kawula. Romo dak patuti. Penangsang. Ora bakal cabar yen pancen seliramu isih duwe guru. Sunan Kudus tetep bakal kelakon dadi ratu ing Nuswantara. Ning ngene. Rek dene jebeng Harya wis singlar lan wis nyalai pernatane wong tuwa. Wis wani lenggah ing palenggane wong tuwa kang wis tak paringi Raja Kala Cakra. Raja Kala Cakra bisa diwiradati. Sarate jebeng Harya Penangsang kudu nglakoni poso 40 dina. San, kowe kudu sregep Drona Driyah. Pindho. Harya Penangsang ora ndak keparengke duka karo bocah solek. Kang jangkep telu ora ndak keparengke tedak wanita. Sagah ngrambahi Romo dak patuti. Yen saguh tindakno. Kabareng nyuwun tambahi pangestu. Ndak panas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.